Nala Bagong. Nun. Iki eneng wong. Gawe wong alasane kok di iki eneng wong ya. Wong alasane wong golek kayu, wong golek ramban. Kudu. Iki cahyane sumorot ki lho. Aku nek wong golek kodhok bathuke sumorot kabeh. Ning Karang Kadempel. Ndara Janaka, iya ya Kakang Semar. Aku ngemrapto ning Karang Kadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti mung bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus Klimasada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha matur kali kula nek Pustaka Jamus Klimasada ical margi saking Sinuwundarawati. Sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nggih, kula percaya.
Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Monggo sedaya para nayaka para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengguh kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing gawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Mitrang ning kalangguan akar pandan muncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Kakang Semar jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya aku ora bakal selak aku sagung upaya menyang ngendi dulunge pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada syukur nek sampeyan pun tanggap terus saniki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi dulunging Petruk Kanthong Bolong matur nuwun Den matur nuwun menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen setunggiling nalindra ingkang turun tanggal jawab perkawis menika Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna kula wonten maring dawuh ayo nderek pun Kakang monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati lan samar panoring sapa rumangsaku Semar itu wekan ora gelem tanggung jawab mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti Sinuwun Ndarawati makarya dhewe kaya ngapa suraing wong kang ora seneng karo Badranaya Gus ampun kuwatir Ndara kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna miwah Ndara Kresna ing Ndarawati Den
Sesumbar lindu bumi gonceng kumaluduk kumaluduk guntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa mlebur wiyati pate wonten dawuh nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa niatku mung upaya menyang endi lenggahing Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit nalika semana aku matur marang Bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengen dadi nalindrane negara Ngamarta lah kok banjur panjenengane ninggal negara ing awu-awu langit nalika semana weling kelawan aku yen to bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku wis watara sakwarsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa mekaten Dewaji yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandheg yen ora ketemu karo Bapa Begawan Dewa Kahana pate bumi gonceng langit kelap-kelap waton lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur anak Prabu Dewaningrat inggih Bapak Penemban lah kok malah sumusul marang pun Bapa mboten jenak manah kula melang-melang kadodene nembang jabang wonten tepi ning Balumbak kula ngarantu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban menika persasat kadidening enten sisileng kalawuh babus kumambanging Sila Kresna kula nyuwun dawuh Bapa jumbo kawan apa ingkang mbok aturake marang pun Bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko mung kari ngenteni sasi liring bawang sak umuring jagung nggih lire paduka Bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen iki aran pustaka Jamus Klimasada iki panguripaning para Pandhawa Pandhawa koncatan pustaka Jamus Klimasada wong kang bakal gawe sirnaning para Pandhawa angel mijet wae ranti suwe banyu sinaring pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamunggir Dewaningrat waduh Bapa Penemban upami pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan pumunten kula sembah kaping 1000 kanggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun Dewaningrat durung paripurna gegayuhanmu ayo sirmu piye aku mingkari manut kula badhe jarak madosi negari Ngamarta gandeng pusaka sampun wonten asta paduka Bapa Penemban kula madosi para Pandhawa badhe kula bondo tanganipun kula klincung sukunipun menawi Pandhawa sampun kula tingkes kula ing badhe lenggah dampar negari Ngamarta ayo tak derekake nggih anakku cah bagus
Bang wangaruna tinetrane nganggo rapo rengkane kala saketer kene donganing wong lirwowo sing kene panca kepetoke ayam mono mrak manguh ing pagagan lho sapa iki ana satriya bagus ngadang ning dedalan Nalindra Muda panjenengan sapa kowe dhisik ngaku Raden Janaka sampeyan sapa Nalindra ngawau langit Prabu Dewaningrat melonjong botol aku mungit wadyabala segelar sepapan wigatine apa sinuwun Prabu Dewaningrat Raden kepasang yuk yo katuju ngene lakuku ketemu karo Raden Janaka mara gage tuduna menyang didununging negara Ngamarta lan para Pandhawa ya kene iku ing upaya para Pandhawa bakal tak tingkes Pandhawa wis ora duwe kekuatan sabab pusakaning Pandhawa diasta dening Bapa Begawan Dewa Kauna wujud pustaka Jamus Klimasada mula penjangkaku bakal kelakon nggone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa. Terus mak bathok mata mloro ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandhawa ning ngarepe Janaka, mara kage rungokno. Aku panengahing Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah. Sing edan nemoni macan. Malah kepara akbar ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak pipri-lipangi. Ayo, kowe dhisik tak rangket Janaka, mara jajalan Arjuna. Whoa!
Anak Prabu kaya bubar perang. Ih, Remban. Kula sampun pinanggih kaliyan Arjuna. Sabanjure piye, Bapak Remban, kula nyuwun prisa. Pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka Jamus Limasada nanging kadidayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon tanding kaliyan Janaka minggira tak tandangane kaya ngapa wujudane Janaka. Raden Janaka sapa? Begawan Dewa Kahana. Aku wong tuane Dewaningrat kowe sing nidra pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada dasar kepara nyata. Mbok balik ki apa ora balik tak nggo gatheng siramu tamu dadi kuwanda kowe. Janaka ing kasinggihan koko Rabu. Bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda. Kasinggihan mekaten. Mungsuhmu sapa? Prabu Dewaningrat. Kaliyan Begawan Dewa Kahana. Larah-larahe piye? Krana Begawan Dewa Kahana ingkang nidra pustaka Jamus Limasada. Lho, kok ora tak rebut? Nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wis kecekel gong sing nyolong pustaka Jamus Limasada. Wis kecekel kok. Wis. Nang polsek endi? Urung nang polsek endi intine. Wis mungsuh Ndara Janaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten maring adawu. Pancen bener kang dadi ucaping Syadi. Pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsuh Dewaningrat utawa Dewa Kahana. Kepareng paduka yo golek jago Yayi dateng pundi wis to manuta pun ngakang. Mangsuli kandha ing ajeng Kirula Petra Kandhang Boleng Kenging Kyai Nenggala Kendhang Kaprasundhang Kontal Kaprapat dawah wonten satengahing mana Kirula Petra Kandhang Boleng nyenengke tenan nek ngene. Aku yo nek diiringi ngene iki rasane kaya bungah kae. Tangane jan apik-apik tenan. Tangane apik ning matane kurang permono. Ayo pengendangku ki tangane kok nganggo ngrangkul lah ya wis kuwi. Ora iso nggo tembal-tembel iki anggere wis ngene iki lah.
godane tangan apik ki ngono ki. Piye kaya dileke ya surang gugu. Sakalemu. Pokoke isune ana apa-apa aku lunga saka. Moh nek ditempuhke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya lagi susah kaya ngene malah. Ais ben. Tinggal udut. Lah dene piye wong tibane tengah alas kene ya arep ngopo? Lah ngerti lor kidul wetan kulon. Arep mulih nang ndi dalane. Mbaya engko ora suwe-suwe ora ana sing nulungi. Wong ki nek anggere pasrah ki suwe-suwe ana sing nulungi. Anggere ana wong liwat aku arep pasang ulat memelas. Nek perlu arep netes kilo engko nak lho iki sapa mesake ditulungi kanane piye kan ngono kuwi nek aku ki ora sedih asal ngono wong nulungi. Wis men. Ane ning alas ki sak liwat ya sapa? Kok isa-isane ora. Piye nasibku iki ganti kaya ngene kahanan. Ngangsak ngono gak terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ana gendruwo ngedaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ngono ra ya. Sampeyan ku padha karo sing mbau reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing mbau reksa alas kene. Lah sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Aku tau tate srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman donya iki durung ana menungsa sing urip ning donya bangsaning jin. Kowe tau urip karo aku, Petro? Oh, ladal. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wah. Wong gege. Si tak eling. Wah. Alah bapak lah. Galingan. Sampean kok teng mriki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus kowe tiba nang kene lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kyai Nenggala, kowe kuntal kamrapal, kowe tak kandhani ya Petro. nggih. Pustaka Jamus kelima sada ilang. Lho, sebabe dicolong karo menungso sing murang tata. Waduh, ngandel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa tak kon maring aku ya ngeyel. Saiki nek pustaka Jamus kelima sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadhahi kekiyatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso mbantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kae eneng wujuding sendang malih warna nyemplunga sendang kono. Nggih. Urung arep tak lereni kok ditungtung. Petro kowe wadadi Demang. Nggih. Nganggo Demang sakarepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga diloneh ning Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Nggih, sendika ngestakaken dawuh.
Nolo Gareng dalem. Nolo Bagong. Nun. Iki eneng wong. Gawe wong alasane kok iki eneng wong ya. Wong alasane wong golek kayu, wong golek ramban. Kudu. Iki cahyane sumorot ki lho. Aku nek wong golek kodhok bathuke sumorot kabeh. Wis ora sang gecul to wis to. Dilarani iki. Tak takonani ya nggih ditakoni mawon. Iki sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Panjenengan sinten? Aku Nalindra Ndarawati. Kok mlampah-mlampah dumugi ing tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh suwijining wong ingkang bantu kelawan bot repotku. Panjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra pustaka Jamus Limasada. Yen kowe iso ngrebut pustaka Jamus Limasada, kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa. Menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae Paranana. Nun nggih, ngestokaken dawuh. Begawan Dewa Kaana kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembuta ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Remban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Wong menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun biyantunipun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur nyuwun pambiyantunipun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka-pusaka Jamus Limasada kula betanipun dados kula ora wirawiri nyoh tampan ana nggih gawanen. Pinter njara langit kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa. Ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Wilatik Glismen inggih sinuwun. Cekat-ceket cukat cakut trampil trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih lha aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng pendhitane maturana sisan nyuwun pangestu sinuwun.
Iki wong sing culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndarawati. Wong culika ya dibales cara culika mati dening aku. Ayo kowe apa aku sing tekan gunem tanpa guna. Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tuwa iki kaget ning ati jlek liwat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak lagi bengok. Mula ora padha canom-nom, canom. Ngono nek wong tuwa. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki Becor. Becor jengkulmu mlocot kuwi. Syukur tole kowe ijik urip aja ngawu gawar ngawur. Tole piye? Lho kon to, Nduk. Kowe iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Sapa sing ngasta? Sinuwun Ndarawati. Syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita naminipun Dewa Kawana nika saniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kawana wae kalah, Pak. Sapa jenenge? Dewa Kawana. Wahono. Kawana. Nggo kok tandang ae ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megel. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti, aku ora ngerti. Pangling to. Pangling, candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling, berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ketrucut kowe ayo. Ayo nganggo sandangan lanang barang ki ngopo? Kakang Semar kula tobat, Kakang Semar kula sampun tobat, Kakang kula sampun dipun sikep kados mekaten. Adem menika ora ya ora njur kaya ngono lho sapenake dhewe ora lah. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kakang Semar menika sembrono Durga kula wonten dawuh ngapa lho madosaken tedha para baju barat goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye sing Sukerta ki pirang-pirang ning sing tok jangkah kok mesti para Pandhawa ayo bali aja ganggu gawe kula warga kene sing lagi duwe gawe sing wadya balamu sing picak dituntun sing lempo digendong sing bisu dijawil kabeh digendong jak mulih ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat aja takon dosa konangan Semar lak kumbala geni nyuwun pamit Kakang bali
Kanjeng Ibu kok sampun racut kados mekaten Bali nggih dewa srani Bali. Konangan Kyai Semar ngrekoso malah nuripe awake dhewe Bali kabeh wadya bala jaman Ratu Gustiku mundur kewirangane benda ayo belakno Waragudara wadya bala dandang mangure Jaramaya ya ora nggawa bali kanca-kancamu deplok ndasmu gaglak limpamu arsa madangi jagat tumungu paning sapucaking wukir marbabang sumirat kena sarating surya mekalan gunung Semar cengengesan Den apa pun paripurna cariyosipun mugi-mugi tansah pinayungana karaharjan pinayungana katentreman pinaringana berkah saras samukawisipun manggiya ingkang langkung sae yo kula warga Pak Ariyanto tansah pinakikantuk ridho saka ngersaning Gusti karya jagat kula sak kanca menawi wonten lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun maripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala Surasudra janing kang rat saha brasta taping ulah Darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih lho